Assalamualaikum teman-teman. Coba like, komen, dan subscribe. Iki arep marani sing biasane ngeteri gasir ya. Lala pesen gasir kono mbasne kon ngirim nek Hongkong. Dadi iki bekas cari gasir ngene iki. Iki carane nduduk ngono kuwi. Sapa kae golek kayoan? Oh alah. Kayu golek. Dalam? Panjang hari. Enten? Tapi tidak ngeduk malik. Jadi rada dicukelan. Oh, kuwi. Nggih. Cabi. Ngoten niku nggih. Bangro? Oh, isine kalih. Cabi kula rekame. Alhamdulillah. Nggih. Terus diadahi ngene iki. Dalam? Apa nasa kata? Nggih. Biasanya didol apa di mam dhewe ya an? Sampeyan biasane modo? Oh. Banggure entuk loro kae mau. Titenane piye to? Iki anak bolongane iki. Oh. Amene Oh. Juru ya? lumayan. Betul poh. Iki carane golek gasir iki. Oke ya har kene har. Tapi termasuk penak loh, iyu kok Nih. Ki gasire. Enten, Bek. Cepet tok, Pundi? Ki ucul. Tinggal. Tengah dibolong niku wancine. Bolong mlayu janten, no. Mriki kedik dibolong kedik ngoten. Gronjol, Mbak. Digolong gronjol ilang loh. Oh iya mencolot. Cetok neher. Kersane hari ebek sing pados dengan kesel loh. Enten? Kirang panggil. Oh niku bolong niku lho, Bek. Niki gasir. Nggih. Ini mah lang. Loh, bundet ya. Aduh. Kalau tengah ya, Mo. Ya, Ngelang malih. Kenging. Iku. Cabi, Bek. Kira teman-teman. Nggih, alit-alit. Sing lemon-lemon mboten. Ndi har? Oh, kuwi. Utuh ya anu kuwi. Enggak kepacul. Enggak, aman. Loh, har wae har. Lange. Asa kathah, Mas. Oh, sek tas. Kok ngetasik lok, kasok. Ora ngalih-ngalih.
Oke mau kok nek kono. Mboten betah pacole. Lah wong ora nggawa pacul kok, Gawe aret mekan. Dalan kok. Asal male, peh gelis makmu piye to, Har? Kami dan yang ngaduk. Hari seolah loro jenengan pon asa pinten mau sekawan apa gangsal? Kamu tapi tulang yang. Oh. Bang Guru ya? Mene makku penggane ya golek ngene iki arep bapak nek mbawon. Mak kalih bapak riyen pas teng mbawon tasek kathah nika wit-wit sengon. Lek sakniki kan pun mboten enten. Padang. Padang jinggrang biasane nggih. Nggih. Oh, suruh. Nggih juweru niku. Dan Tengah. Soalnya. semua pon jenengan aran apa? Mana-mana. Eman-eman nggih. Kae lho, Har. Iki bolong-bolong. Dadi ngene iki lho teman-teman, bolong-bolong ngene iki Bolong nggene. betan gasire. Oh, malah mboten enten. Sing pripun? Kamu seret. Wah, semusir sing munduk-munduk niku. Nggih. Wah, sing munduk-munduk. Pundi-pundi? Iki enten. Pundi. Oh, nggak sing Ngeten iki, ngeten ngeten iki. Nggih. Lah niku bolong. Ora sing bolong. Nggih. Ngoten niku mboten enten nggih. Buntu kata enten. Enggak ra? Ada titik. Dijel. Mam ndak ya. Nah, kita nih. Gelis makmu Har kalahne ya pundi-pundi. Nggih. Iki jenenge gasir. Niki musrik. Kuatah nggih. Niki bendina Har leh golek. Berarti bendinten enten nggih, Bek? Nggih. Kan mendinten aranya tim mereka. Riyen ta? Nggih. Nggih. Mesti dibeta teng griya kula. Ke awakmu cilik lho, Har. Udan-udan non dibetom. Iki jenenge gasir. Bang Gro ya. Menawa. Melayu ya, Bek? Nggih. Niku. Niki nah. Pundi? Oh nggih kuatah nggih. Niku enak. Wah kalau Har sandi makmu Har. Lah hai keduan. Iki ndure iku ya enak. Sing anu paneng. Mencolot, Bek. Teh lek entar. Oh, ada lek kola yo. Lah iya. Tiap usia main pindu zong. Kira mau saja.
So positif baru. Iki yang muter-muter. Enggak maintenance. jerune. Tahu di rumah. Ngarah. Endi tane sampean? Ada aqua. Endang bek walaan. Bangro maleh. Ki. Alah loro. Pe. Melayu mengke. Tandang wedok. Geli kan? Gelis lek bangro. Gelis asal kathah nggih. Sing lek mengetrindinge wis dikirim nang Hong Kong. Mana? Nggih. Niki wau bidale nyampe minggu. Nindak ning. Nggih, dipeyek nika. Oh, malah bon apa ya? Sampun. Kan kirime niku pun mateng, Bek. Nggih. Ancare teng mriko mengke dianu ki kak ning harapan ngen kula. Mboten apa-apa. Lah Dalem? Kula ten mriki insyaallah mboten apa-apa. Dek enane teman tarikal. Nggih. Mas, ndingi apa enak maling? Ngerjoso? Piye ceritane? Motor apa? Oh, motor beat. Lah nggih. Ki pitike jenengane, Bek? Nggih. Ada calit nih kandenturan. Kirus. Entuk ra. Bek, entuk anu ya, loro ya. Sita. Ngeleng. Darti mboten nate mriki, Bek. Oh, mriki. Oh, wow mriki. Nyamuke kuwatah nggih, Bek. Wing. Wedok. Wedok. Kuning-kuning ya beda cilik-cilik. Kok rebek nih marem. Nggih, asal pinten, Bek? Enten 100 niku. Coba. Anggen kan pinggil. Gila nggih ketik. Hah? Enggak enak 100. Pas ancale. Ki cetok ki. Ki jenenge gasir ki ya. Dikalan kang satni, yo Cedak, Bek. Ya ampun, cedak rezeki. Pacir ae sama. Lah bangkrut. Oh, bangkro kalih rezeki. Ya, Kula fotone, Bek, kula foto. bangkrut amat. Bolong. Mikir apa? Oh, lain drama. Oh, gramang niku. Ya. Drama. Amat bangkrut wis, amat wis. Amat blas. Bedetine sawi ya nggih, Bek. Nggih. Niku mengke jenengan sadhe bedetan. Mboten jenek anu petangetan wale. Oh, ngira kula. Nggih. Kita mriki medet awang-awangan. Sawi lho, Bek nggih. Nggih. Ya kuwi lho hari kon bedet nih. Entuk loro. Pacaran lah apa gasire. Salpe. Bareng.
Nggih. Pakai tantombot. Oh, nyelentek ya. Ini. Apa nak? Hilang. Ini kasih deh. Lele. Marane nanti. Ambil parane rantem. Cui ranto mat lat. Nah. Sumu. Kalau embok teh. Pada sembuh. Pitike bingung iki arep golek embuk dhewe iki. Hilang. Hilang. Bisa? Oh, kasih deh kamu. Cuwethek nggih, Bek. Lah nggih cuwethek. Oh, sandar dengar. Orang tanya kira banyak dah. Nek kesandingmu. Patuh. Jak nunggu nih. Lah esuk kerjane endi, Har? Wes sak panggah. Ki mau ya? Mulai jam pira ki mau? Jam 10-an. Asas tunggal. Sak momotan. Nih, kasih deh. Wes engko bayaran. Untuk kasire. Sik ngendok. Oh iya. Mateng ya, Wi? Mateng apa ngendok? Enggak. Kasih ngendok. Ngomong berak. Walah, BAB. Kedek hilang nah. Lek Jawa ngoten mboten enten nggih, Bek? Nggih. Berarti entene pas ketiga ngeten iki. Nggih. Kamu sudah hilang. Ndi bocah wong kamengke? Medun. Aku kono. Amang nah. Nggih. Banggro malih, Bek. Nggih. Ini jalan ini wow, nganu ica terus. Cuwethek men. Semene langsung dipacul ping pindho langsung enak ya. Mari tuwet teh, mari Nggih. obat. Mboten mesti nggih. Nggih to. Heeh. Pira kuwi mau? Banggro? Loro? Dua. Yo, didudul pitik, Bek. Rayan kalih pitik. Pitike ya seneng. Kalah cepet. Nanti hilak lah. Empon langsung dilek kok niku mau. Golek angel-angel pan pitik. Iki lho pitike. Nggih. Kasane pun lem. Pitike jenengan to? Nggih.
Enggak sampun, Bek. Pon niki mawon. Dia gerangan satu. Mboten napa-napa. Mengke di benjing-jing lek asa malih. Nyapa mok tokne? Sama ligo. Lah, ora usah. Mboten usah. Pon teng mriki mawon kula. Kok iso abot-abot mok tokne iki lho. Ora usah, aku ki lingguh nang isor enggak apa-apa.